Keci kobongan lur, wah menerakan lur. Keci kobongan lur. Itu lho peluke ngasih. Kono lho kok pakai tahu. Motor wae ini ngetik iki ya. Motor kabeh lur. Peluke ambune tumpah. Mau peluke lur bilang lur, petenge lur. HP-ne HP elek lur man ra ketok lur. Wah, mene lur. Delok pabrik iki kobong lur. Kobongan lur. Wih, kalau genino bulat-bulat lur. Wih lah. Wih, ramene toko tontonan nduk Monata lur. Ramene ra karuan. Tak suwe lho tekan ora lur. Wow, bulat-bulat lur, abang genino lur. Center ya. Ayo, tak ketok. Wetenge niku. Wah, tapi lumayan ini. Cerak iki ya lho. Iya, petene desaku mburu wae. Kobong lur, ambek keci lur sing bagian buri lur, iki lur. Kobongan lur. Wih, begini bulat-bulat lur. Wih. Lur sen nonton pirang-pirang kok nonton Monata lur. Kiwotan kebak. Tidak gudang anu iku mburi kaki iki, Cuk. Ini kan putih gini nih. Woi, iya. Lu masak. Lu mau putih gini nih, sob. Jero pabrik arek ketok ah. Jadi semprot. Iya, tapi ini ngacingane ngerti go. Iya. Set mengabarkan Mas Tolur. Keci bagian belakang kebakar lur. Ini ngasih. Woi. Wah, bulange ngasih nyemang lur kaya jeruk lur. Ini lur. Lagi buri pol ngene. Lur. Wah, bulane separane. Ini ngasih ngene ya Allah, astagfirullahaladzim. Wah, ramene cah. Woi, ulur lho. Ramene ra karuan.